Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ini pak kok ata yuk keloloten balung nih pak. Apa yuk? Tempat nonton datang. Mau gua apa ngesakno pak? Kira mati guys. Kira kesayangannya. Sebab aku mureng-mureng. Gak mau esok mau ijek jane. Sing ngobati sing kurang ajar. Kira ra salah popo kok. Diobati. Pakku nangis guys, memang kira kesayangane pakku. Dia ingin saja ngawar-ngawar. Mau diobati ki tapi gak langsung mati sek ngono gak guys. Langsung gak iso mlaku. Gak iso mlaku ngantek telung dino gak iso mlaku. Mangane dulang pak kuwi. Terus nek mau diobati kuwi nganggo kates malah bablas kene nyawane. Wah makku muring-muring angger
kirek wis manut pol ngono kuwi nganu. Apa jenenge? Diobati koyo kucing bareng ya. Kucing wis manut pol ngono diobati wong. Guys, masakno. Bisa tinggal ngemuli kirek dingi. Apa po? Kirek. Wow. Piye, Mak? Kirek mati. Nyawane dhewe mati ya ora. Ora mbok mati kabeh. Nyumberi lagi diduduk emang. Mbok matok wong mati kabeh kok. Ya nyumber. Ora beton aku. Iki lho. Alon kabeh kok. Mendingan tak tanda sapa omahe kok gak mati. Mbok lho guys. Matok uang mati kabeh kok entuk. Rasane ngono. Marai gila. Ya sangka sing ngobati ora duwe. Kendang bolong to ini kirek. Kucing, kirek. Lah ngono ngenteni nganu ya. Ya ya.
besok cek tanggal aku mau. Nyentani Pak M mulai. Pak M mulai lagi mati. Kok kabeh. Njaluk open dhisik ya. Mosok ngono ya mambu, Mak. Wes, Anggur diopen-open anak ngono kuwi. Speng papat. Mak, masuk iki gak kates buah, Mak. Wes kembang iki. Kates buah ya ndek ben tak sebari wakih kok. Ya aja mau prutol nganune dhuwur engko. Jajal sik kok. Guys. Lho iki lho tomatku yo urip. Iki tak leh iki lehku nyebar dek kae kok. Lehku tuku kong getas kae. Tuku loro. Iki sledri guys, iki iki kembang nongo, iki pete. Kunir. Lompong kene, iki sledri, tomat, kembang mawar. Tanduri kabeh pokoknya. Iki jelek gelah iki. Ki nyolot godhonge kok nyolot entek, Mak. Jarene Pakku sing ngobati kireke ben nyusul kireke jare. Sangkek gelone, guys, ngopeni kecilik nganti sakmono gedene diobati. Kurang ajar sing ngobati. Apa wis tuwek, Mak? Wis tuwek. Lomboke. Wete do mati, guys, kanyoman. Iki, guys, petene iki kan gene wah. Tapi engko nek wis gagang ngono kae langsung putil ngono kuwi piye ya, guys? Carane ben uwah ngono piye ya? Mosok digolekno bojo dhisik. Iki dik ben enek loro tapi sing siji mati. Mau jak ning ndi wi? nangis malah ya. Cek kene. Arep enak nang ndi lagi? Nggak belajar. Lha iki anake sapa ta? Kok Dek? Lapor. Sama-sama anak sapa? Anake Nunu. Dari anake Nunu. Heeh. Nunu ora nang omah. Tandur sapan. Tak tandur sapan. Ponakane mae, guys. Pake lah. Dulure Pak ya, Mak. Dulure Pak apa dulurmu? Dulur Pakmu ponakan. Ponakane Pakku. Baik kuwi tunggale. Baik kuwi tunggale mae Pakku. Ono dadi ki wah sak tuwung ki dulure kabeh.
Saetan sak mengulon. Kembang nang nang kene ya gak sah tuku. Emek. Tapi biasanya ular wake ular ijo ngono kae. Gak suka. Wes guys ngono ae. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.